ngerti. Wah, mungsuhe gali. Secaki. Yo. Kaltomal maca tomo kalah kalau kene aku lum kaluan le. Tiwakno tanganmu Semplot jajamu kowe. yo. Modal. Oh. Kowe juan. Gleleng kowe. Modal. Modal. Modal ikan. Bawa gaman. Oke, ndani. Lacok silahmu kok kambil. Tiwakno. Edan gak apa-apa. Kedel wae ya. Landep e. Glaji cekelmu. Wis arep dipangan Marwata. Oh iya ya. Ya silae aja cengele. Hoi. Modal. Edan padahal gumethok jati wetel. Mosok sencaki gak apa-apa kepala tenan. Bodem ciramu Tiwakno. Modal. Wah. Tapo sandal sirahmu. Tiwakno. Nganti kentekan pusaka aku. Sontek. Tiwakno. Lasah wae. Iki tak go nyontek aku nek panas. Ayo sedaki. Amus Ramata jemlete panjen padha-padha. Aku delmo ganti senopati. Kowe tantem kok. Kowe lambales kan tapi ditonton wong bilang-bilang beban kane ngaji. Diwasan man. Kok kaya degelut nggih. Ketemu karo Setyaki goleki teng pundi anggir sombo. Kula wis matur nek ora ngerti. Ning Sencaki meksa wekasan dados regejegan man. Kowe mungsuh Sencaki nggih. Kaya mau nyaut gadane prajurit, anu tombak kula nggih ngajar Setyaki. Ning Setyaki niku pancen pinter. Nyaut godo tumbak kula disendal dhuwur banget. Kontal godo tiba teng batu bres. Kula nglekar bidhi nggen cengel kula jejet nganti salto. Kula wis kapok-kapok mati aku. Dinyunyuk geger kula diel mumbul gepuk sak kayange man bres. Aduh. Mati kula man. Kalah to? Nggih pangestunipun kawon. Mundur kana. Ki bathuke metu kecape iki. Nggih. Kana dipresake kana. Nggih, Man. Kartomarma Suprasmene kok ra menang mungsuh Sencaki. Kek lakon apa Sencaki iso kalah. Pejah kula, Man. Swatama. Nggih. Mboten benten kan pun Raden Kartomarma kula nggih diajar. Wis mundur kana. Mundur wis. Wah, ambulan kebak iki. Wah, jan bajigul. Ngapa itu? Lekane, Man. Lekane ajeng maju, mbelani Kakang Kartomarma kali Kakang anu kali Acatama. Sencaki menteleng matane. Kula wah entuk gali lajaku kan ngomong, ayo ngantem. Kula tonyo sak kaya-kayane bles. Bles ki temancep kok. Mboten iso muni R. Oh, akene ku bisa. Sedikit kan. Oh. Saking pundi Lesmana niki, Pak? Inggih. Nyuwun mangapunten
Kala wau kula jujuk wonten ing Saruja Binangun boten wonten. Malah sak mangke wonten sak jawining kasatriyan Saruja Binangun nggih. Apa tumon ana anak ratu sowan ning kersane wong tuwa. Ditimbali nek negara Ngastina kok isih nganggo topi hansip niku saking pundi? Kala wau sami kempal kalian kadang-kadang linmas. Ngaten. Nggih menawi wonten kasatriyan sepi lajeng ingkang putra inggih wayah kula lajeng medal saking kasatriyan jagat Dewa Bathara. Anak lanang Hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Lesmana Padararja sapraptamu kulup cah bagus. Anak lanang Lesmana Mandra Kumara. Nona meta sang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawaing tawang towang Kanjeng Rama. Yo kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo sandhap padha paduka Kanjeng Rama Duryudana sesembahan kula nun. Tak tampa kawilega-legawaning tiasing wong tuwa ora liwat pangestuku Tampanana Lesmana kapundi engga jimat Dayanana cahya nur cahya daging rah kajuanan Kanjeng Rama. Yo Lesmana prayoga nunggon mulungguh sampun boten kirang sekeca. Wayah Mas katuran kalaharjan nggih. Eyang Pate Sengkuni nggih. Wilujeng yang bekti kula konjo nggih kula tampi. Lesmana Padararja sapraptamu kulup Eyang Buyut Sang Mahatmar Siwara Bisma kula ngaturaken sembah bekti kula konjo. Iya tak tampa nggih. Pangestuku Tampanana ya kulup. Mugi amawakana kabagyaning gesang kula. Oh, Ngger, putuku Lesmana Padararja sapraptamu ya Ngger, putuku Lesmana. Eyang Penemban Durna. Durna, nggih nyuwun pangapunten Eyang Durna wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Oh iya tak tampa pangestune simbah wae Tampanana jali ya Ngger ya Nang. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mau kula mampir teng Sokalima lho Yang. Lho. Apa ya? Nggih. Eyang boten wonten sing wonten Eyang putri. Saweg nedha Kalanjana. Wah dokoh sanget nggih Yang. Kalanjana karo dedak. Mbahmu kae seneng banget. Kowe ora numpak mbahmu putri? Mboten. Dijak mlaku-mlaku ana ubeng desa apa piye kana? Mboten Yang. Aja tak rembug mbahmu putri ning pasewakan ndak aku wirang ya, Nger. Putuku Lesmana. Nggih, ning nyata to. Nyata pancen nyatane. Rasa tak rembug. Nggih, matur sembah nuwun Kanjeng Yang Begawan Durna. Anakku Lesmana Padararja sapraptamu. Siwa Adipati Minak Jingga. Oh, Karna. Aduh, kok kleru terus to aku. Karna Basusena. Wilujeng siwa bekti kula konjo nggih wa. Iya, tak tampa pangestune awakmu wae Tampanana Lesmana. Kula pundi nggo jimat paripe. Lesmana. Nun wonten dawuh ngono. Wonten dawuh Rama. Ngerti kowe tak timbali ning ngarepaning pun Rama. Lah nggih mboten. Nek ngertos mboten sah tekan riki. Kagiat raos sing manah dupi Eyang Pate paring dawuh kaliyan kula Ngger dipun timbali Kang Rama. Klepat Rama lajeng kula sowan. Mila menawi wonten suweking kathok sekilan
Kampuh nggih. Kampuh sekilan boten dados sabab Rama. Iya. Sumurupa. Nggih. Kowe mantep dadi putrane Nata Ngastina Prabu Duryudana. Lah nggih to. Mantep sanget. Dasar anak ratu tur ming siji kula. Badhe dateng pundi malih lumintir kemrabon Ngastina kula sing ajeng nampa warisan tunggal. Iya. Mulur kang saka kuwi iki mau dadi rembugan. Sesuk sapa meneh ingkang keduga nampa warisan negara Ngastina kejaba mung sira, anakku Cah Bagus Lesmana. Walah dalah. Estu ta Rama? Iya. Kowe sesuk sing bakal dadi ratu. Lah napa sakniki mawon? Sesuk nek wis Rama wis lengser. Nggih, Rama lengser sakniki. Sabar ya, putuku nggih, Lesmana sabar. Sesuk wancine teko dhewe ora kok susu kaya ngono kuwi sak penake dhewe aja. Sesuk wancine ana dhewe ya Lesmana. Nggih, Yang. Nanging kowe gelem dadi ratu kudu gelem ngrekoso. Wong sing bakal dadi Nalendra kuwi kudu kedunungan wahyu ning ratu. Nggih, Rama. Terus yen kowe gelem dadi ratu negara Ngastina nglintir keprabonipun Rama, kowe kudu gelem golek wahyu ning ratu. Teng pundi? Tumbas wonten boten? Rama menika ora Nalendra sugih, bangane golek ketayalan tekan pundi-pundi tuku mawon. Pinten regane wahyu Nalendra niku dituku kenceng bayar lunas. Alah dene Nalendra Lho malah ngunekke wong Rama. mboten Ding Rama namung uda raos. Kowe golek wahyu Kanalendran. Wonten pundi? Bawaduna sing bakal paring dawuh. Ngene ya Lesmana. Pengen iki bapakmu kuwi entuk sasmitaning dewa yen to kudu gaya wahyu Kanalendran. Ngono? Ning gandeng wong tuamu kuwi wis dadi Nalendra. Ber bondo, ber bandu. Gunane apa anak Prabu Duryudana ya wong tuamu kuwi bakal gaya kanugrahan. Mula banjur sira ingkang kadhawuhan gaya kanugrahan supaya sesuk nek dadi ratu nglintir keprabone wong tuamu. Kasempyoke ngaradan ora bakal bondo kalani. Nggih, lha pripun? Wong gaya wayu kuwi kudu tapa brata Lesmana. Kowe gelem ora lawani tapa brata? Waduh. Tapa brata. Teng pundi Yang? Wong tapa kuwi golek papan sing sepo-sepi sepen. Ana sing kepengin tapa ning pucuking gunung, ana sing kepengin tapa ning tengahing alas, ana sing tapa ning pinggiring segara, ana uga ning tapa ning tengahing kali ingkang gedhe. Kabeh mau golek papan sing sepi, ana ingkang tapa ning tengahing guwa. Wis, kowe kari milih tapa menyang ndi? Waduh kok angel kabeh. Tapa teng gunung, pucuk gunung mengke nek dumadakan jeblok. Kula malah katriwandan iso-iso tekaning pati. Tapa teng guwa mengko nek jugruk, tapa teng kali mengko nek banjir, tapa teng segara mengko nek banyune munggah. Pilihanmu tiba menyang endi? Aku tak takon. Menawi pekepareng tapa wonten tengahing wana kemawon Yang. Kok kayane wis gathuk kaya wis mathuk. Ya pancen kuwi sing tak arepake kuwi kudu tapa ning tengahing alas. Ngono. Wis saiki kowe kandha njaluk alas ngendi? Nggih, sing rame. Alas kok rame iki ora ana. Sing sepi. Ngono, wong tapa kuwi kudu golek papan sing hening, sing heneng lan sing sepi aja golek papan sing rame. Nggih, lah kadhawuhan tapa wonten pundi? Nek miturut dawuhing dewa, wahyu iki bakal tumiba ning alas Krendayana. Oh, wana Krendayana. Wana Krendayana. Kuwi papan pernahe ya kuwi Kayuwangan Dandang Mangore. Kuwi papan pernahe para jim setan priplayangan. Berkasaan ilu Banaspati kuwi akeh para jim, para memedi sing mapan ning kono. Para dubreksa ingkang seneng mangan daging menungsa. Kuwi papane wana Krendayana kuwi. Wong nggih Yang. Wani ora? Lah menawi dipun dawuhi nggih wantun. Wani tenan? Wantun. Syukur. Pinten jam? Lho. Wong tapa kuwi
suwe-suwene 40 dina 40 bengi Lesmana. Waduh. 40 dina 40 bengi sesasi luweh niku. Sak sesasi pancen luweh. Ora entuk mangan, ora entuk turu. Maneka kurbane Hyang Mahanasa. Kowe mangan yen ana woh tiba ning pangkon, ngombe yen ana embun sing tumiba ning latimu kuwi lagi entuk ngombe. Waduh, meng embun. Meng mates. Ora legi. Diseruput ora kena. Mengke nek kula mboten kuat pripun? Kudu kuat ngono ya. Oh nggih. Saguh ora? Saguh. Mboten napa-napa. Ning kowe dhewe lho. Oh, dhewe to. Iya. Oh, mboten entuk gawa kanca. Ora entuk gawa kanca. Nggih, ngestokke dawuh angsal beto radio. Wes. Ora entuk wong topo kok nggo radio tenan nyetel wayang terus kowe. Ora entuk ya. Aja nggo radio, ndak mung birunya cinta terus anggere kono. Nggih. Mboten angsal beto sangu napa-napa. Sangune ya ming sandangan sing kepemplek ning awakmu kuwi, ngono. Ora mangan, ora ngombe, ora turu, panekung puja bala ngesani Gusti nyuwun pangaksama saking keluputanmu. Yen kowe iso tuntas 40 dina 40 bengi, kowe dat kaya dene bayi ingkang lair ana ing jagat resik tanpa dosa. Kang mangkono wayu bakal mancing ning awakmu, Lesmana. Piye? Dipikir dhisik. Cah bagus. Nek pancen ora saguh, ora apa-apa, aku ya wegah kelangan anak. Tinimbangane Duryudana kelangan bocah Tapa, mongko kuwi anakku siji-sijine. Lenggah dampar keprabaning Ngastina. Nangke kula dipun erang-erang wong sak donya Rama. Iya. Sabanjure ngelimbang sarta metang anggen kula sampun saged dados putra Nalendra. Rama, piye? Kula sagah Rama, kula sagah nglakoni tapa brata wonten ing wana anu pundi yang Krenjayana. Krenjayana Rama. Sagu tenan. Sagah Lahir batin. lahir batin. Nek nganti ana apa-apa ora gelo. Mboten pun kajenge mati nggih pun ajeng kula lakoni ngepek wong wedok ora tau kelakon. Gunane apa urip nang alam padang sak barakan kula pun do duwe anak pun do seneng do mesam-mesem. Kula nek ketemu wong wedok ketoke do seneng ning do seneng bondo kula. Nek ajeng kula pek bojo terus dinggatke karo wong tuane. Iblis. Mula dadi wong sing ketrima uripe. Nok non wae. Nok non nggih ngestaken dawuh. Mula yen kowe ketrima uripe, mengko bakal akeh kanugrahan, kejaba kanugrahan lahir batin kuwi bakal nampa kanugrahan bojo sing wajib ngladeni karo kowe. Estu nggih Rama. Iya. La taala. Guyu kok kaya ngono. Guyu kok kaya wong ngarep ilang nyawane ngono. Hahaha. Estu Rama. Iya, tenan nggih. Sering Astina Maha Prabu. Duryudana nang ngendi kodho harining sun. Harining sun Werkudara den kapareng. Yen to pancen mengkono dina iki uga kowe mangkato nggih. Lumarapo ning wana Krendayana. Eyang Durna, piye? Sak bidal kula sampeyan ampun negaken dhateng kula diterke teng wana Krendayana. Aku entuk ngeterke ning tekan tepining wana ora bakal melu mlebu ning tengahing alas. Kowe mlebu ijen ning tengahing alas golek ana papan sing becik sing apik dienggo tapa, nglakoni tapa brata ning tengahing alas. Isa kedulungan wahyu ing ngastan wahyu cakraning rat. Nggih ngestaken dawuh. Eyang Pate. Pripun nggih? Paman-paman Kurawa kinen ngodha lampah kula. Nggih, ning boten kenging ngrencangi. Boten napa-napa. Sami mesanggrah mawonten tepis wirining wana Krendayana.
Betasa sitem sing ageng mangke disetel kula teng jero ngalas rak krungu rada gayeng dadine. Ora entuk Lesmana, ora entuk. Kabeh kudu sepi, ora ana satitem gundule atos ora ana. Ya. Ora nganggo satitem wis pokoke kowe kudu sepi-sepen. Lahir batinmu kudu sepi. Waduh jan tersiksa tenan iki. Ning Ewosman metet pajeng kula lampahi Rama. Piye? Kula nyuwun pamit tambahing pangestu ingkang kula suwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Bisma kula nyuwun pamit. Iya ya nggih Surti ting ati-ati madhep mantep rasamu bahan ketekal sediamu ya nggih. Eyang Mate nyuwun pamit. Nggih nggih ngatos-atos. Eyang Durna sampeyan nderekke kula to. Oh iya ya tatutke wayah Mas, tatutke. Siwa Karna Basusena kula nyuwun pamit. Ya ya nggih sing ati-ati. Muga-muga kelakon panjang kamu Lesmana. Gandeng sampun terwaca menapa dados dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Kula nyuwun pamit madhal paselan. Surti ting ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih ngestaken dawuh. Nggih disangoni selangkung. Oh, ger putu ora entuk sangu dhuwit ya putu kowe bakal gawe mangro paningalmu putu. Oh nggih alala ming sak selawe kowe kok ora entuk. Apa iki jebul ngrekoso tenan jan wis. Mangkat aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati Lesmana Mandra Kumara. Pareng Yang Mate, Eyang Bisma, kula nyuwun pamit. sing malah kula pindhane ninggal cabang wonten nepi ning Balumbat. Inggih nggih, lajeng paringipun Pawan wonten dawuh sampun nikahaken dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Dinten sak mangke kula atring awat-awati dhateng
lampahipun menawi perlu para sata kula mesanggrah tepis wiringing wana Krendayana. Mbok menawi wonten menapa-menapa sampun ngantos katalumpen kedah paring sabiyantu dhateng anak kula Manusmana Mandra Kumara. Nengestaken dawuh. Nah ngaten nyun nambah pangestu mbidhalaken para sata Kurawa. Kula semanggaken. Ya, kusik putu wonten dawuh. Lah kok dadi wong tapa kok dadak ditunggone iki karepe kepiye? Ya, Lesmana menika anak kula. Lesmana menika turas kula, menika ingkang badhe nyambung sejarahipun Duryudana. Menawi ngantos kula mboten utawi kula negaken dhateng Lesmana badhe cures keprabonipun ingkang wayah ing Ngastina. Mila kados menapa kula mboten badhe kelas menawi Lesmana kijenan wonten ing Krendayana. Ya, yen ngono sakarepmu nanging aku nyuwun supaya Sengkuni aja banget-banget lecaket kan Lesmana. Yen perlu ana sak njabane ngalas mengko mundhak ganggu gawe nggone nglakoni tapa brata. Ngestaken dawuh menemban Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan ampun negaken dhateng ing wayah. Kula aturi nderek ngetutaken dhateng lampahipun pun para sata pragiripun jagi pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Kaharepati ngawungga. Menawi boten kasuwak kundur wonten negari ngawungga, kula dherekaken manjing sasuna pambujanan. Yayi. Nadyan to ing ngrangka semanten ugi badhe ngawat-awati dhateng anak kula Lesmana kula mboten badhe saged negakaken. Matur sembah sewu numpun. Dinten sakmangke kula nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit.
siap siaga tamtama tampil ke muka memberi apa siap gerak bergerak ayo angkat senjata maju prajurit ayo pasti menang prajurit berbaris maju siap siaga tamtama tampil ke muka memberi apa siap bergerak ayo angkat senjata maju prajurit ayo pasti menang Durnaina panalinganira lumajaring ratri linanggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda putuku Lesmana Mandra Kumara. Aja gidho rasamu ya, Nggen. Aja bingung pikirmu. Merga kabeh iki mau dadi pancatan nggono besok batal lintir keprabaning wong tuamu dhewe ya kuwi anak Prabu Ngastina. Mula tetep ana tekadmu, tetep ana rasamu, aja mangro paningalmu. Ayo. Ndak kanthi budal marang ana ing Krana Krendayana nggayuh turuning Wahyu Cakraning Rat. Ngestaken dawuh Eyang. Sampun kraos madhep mantep manah kula menawi mboten ngaten menika benjang tanwande kula mboten badhe ki ajumeneng nata wonten negari Ngastina ya bener mula ayo rekasa sedhela nanging sesuk kamuktane kowe bakal ngrasake selawase Lesmana monggo yang kula dherekaken ya Setyake tinunun
gadanira welang tumandang setyaniku garwanira garwanira Kakang Patih Udawa wonten timbalan Yayi Mas abot rasane tinimbalan dawuh dening panjenengan Koko Prabu Indrawati yen to anggir Samba Wisnu Brata ya anggir Kusuma Kilat Moko ninggal kasatyaning Parang Garuda mongko ora ana babahan kemeng ngondhe ingkang suwendhe banjur Koko Prabu Indrawati dawuh kelawan Setyaki supaya ngupaya menyang dilenggahing anggir Samba mula Kakang Patih parengipun nadyan diriwangi munggah gunung jegur segara yen perlu aja pati-pati bali marang Praja Indrawati ora gandeng astane anak kula nang anggir Samba pangajaping manah kula ugi mekaten Yayi Mas mbok menawi kula mboten badhe wangsul wonten Midra Kandhang utamanipun wonten Praja Indrawati menawi mboten sareng kan omongan kula menanggir Samba Wisnu Brata ayo Kakang Patih udah digelak lakune monggo Yayi Mas kula dherekaken Yayi Mas Setyaki ngaglah ngger gancang ana ing tengahing gedalan ora pangling Setyaki Wadyabala Kurawa pasang pesanggrahan ning tepis wiring wana Krendayana iki Kartomarma ya dasar ora nyata ana wigati apa dene pasang pesanggrahan ning Tegak utawa ing wana Krendayana kowe ora perlu takon sedyaning para sata Kurawa iki wadi tumraping sapa wae mula Kang Sanga kuwi Setyaki aja nganti ana gejegan antaraning kowe lan aku ora ganggu karo kowe aja ganggu karo Kurawa padha-padha nyimpang dalan wae ora usah dadak beda marang para Kurawa nggone pasang-pasang ning tepining wana Krendayana Kartomarma piye aku gelem lunga saka wawan kene waton kowe iso mangsul pitakoni Setyaki kowe arep takon apa Setyaki dinuntut dening Kanjeng Prabu Ndrawati ki nang ngupaya murcane anggir Samba ya anggir Kusuma Kilat Moko monggo pendak-pendak ing endi ning Kurawa wong sing tentrem dadi regejegan wong sing padha rukun padha bentak sirah Kurawa sing mesti bawi urup-urup perkara mula gandeng ketemuku kalan para pusata Kurawa aku tak takon karo kowe weruh apa ora anggir Samba lenggah menyang endi lho Setyaki ana parek
kowe nuding karo Kurawa ndelik marang Angger Samba ya kuwi putra Indrawati. Yen gelem ngaku malah kepara kepenak tak jaluk Angger Samba tak kandhine kundur marang negara Indrawati. Yen kowe ora bloko karo Setyaki aja nglakon dosa lak babati gamamu tak gulungi genderamu Kartomarma. Kagat risang kapirang rinangkul kinempet kempet dosa ngreknaning bawana. Wah. Saiki ora Kurawa sing gawe dak-daring pasulayan nanging Setyaki apa bamu. Aku bloko soto ora ngerti menyang endi durung Angger Samba. Bloko apa ora? Ming dalan loro gelem bloko apa ora? Ora gelem bloko tak babati gamanmu Kartomarma. Wah, keparak. Ngajak pasulayan karo para rata Kurawa. Kurawa ora marahi ning kowe sing bibiti perkara iki. Ora minggat sing arep aku tak singkirke Setyaki. Maju legane atiku Kartomarma. Mati aku derajatmu.
Setyaki ngamuk punggung Swatangaya. Ayo. Ora menehi pituduh menyang Diangger Sombo sapa artamu. Wah, iblis lanat mati kowe. Wah. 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 Wah, mungsuhe gali. Setyaki. Yo. Kaltomal maca tama kalah kalau kene aku lho kaluan le. Diwano tanganmu Semplot jajamu kowe. yo. Motel. Oh. Kowe juan. Geleleng kowe. Motel. Motel. Motel ikan. Bawa gaman. Oke, ndani. Racok silahmu kok kambil. Diwano. Wah! Oh! Oh! Edan gak apa-apa. Kedel wae ya. Landep e. Glaji cengelmu. Wis arep dipangan Marwata. Oh iya ya. Ya silae aja cengele. Hei! Modal, modal, modal. Edan padahal gumethuk jati wetel. Mosok Setyaki gak apa-apa kepala tenan. Bodhem cinamu Diwano. Modal. Wah. Tapo sandal sirahmu. Diwano. Nganti kentekan pusaka aku. Sontek. Diwano. Rasah wae. Iki tak go nyontek aku nek panas. Ayo Setyaki. Amus Rawata jemlete bangyen padha-padha. Aku delmo ganti Senopati. Kowe tantem kok. Kowe lambales kan tapi ditonton wong bilang-bilang bebaran kane ngaji. Diwasan man. Kok kaya degelut nggih. Ketemu karo Setyaki golek teng pundi Angger Sombo. Kula wis matur nek ora ngerti. Ning Setyaki meksa wekasan dados regejegan man. Kowe mungsuh Setyaki nggih. Kaya mau nyaut gadane prajurit, anu tombak kula nggih ngajar Setyaki. Ning Setyaki niku pancen pinter. Nyaut godo tumbak kula disendal dhuwur banget. Kontal godo tiba teng batu bres. Kula nglekar bidhi nggen cengel kula jejet nganti salto. Kula wis kapok-kapok mati aku. Dinyunyuk geger kula diel mumbul gepuk sak kayange man bres. Aduh. Mati kula man. Kalah to? Nggih pangestunipun kawon. Ndur kana. Ki bathuke metuke caping. Nggih. Kana dipresake kana. Nggih, Man. Karta marma Suprana Sreni kok ra menang mungsuh Setyaki.
Kek lakon apa Sencaki iso kalah. Pejah kula man. Swatama iya. Mboten benten kan pun Raden Kartomarma kula nggih diajar. Wis mundur kan. Mundur wis. Wah, ambulan kebak iki. Wah, jan bajigul. Ngapa itu? Lekane man. Lekane aja maju, bilane Kakang Kartomarma kali Kakang anu kali Acatama. Sencaki menteleng matane. Kula wah entuk gali lajaku kan ngomong ayo ngantemo. Kula tonyo sak kaya-kayange bles. Blas ki temancep kok. Mboten camuni R. Oh, akene ku bisa. Sedirit kan. Oh. Bles ngoten. Sencaki nantang kali kula gawa gaman. Wah njupuk gaman sak-sake man. Bendo pertama. Kula tutuk silahe gak apa-apa, mak cleng metik metu genine. Kula eling-eling Sencaki ya gak nggawa helm lho. Kok gak apa-apa lho. Ayo Sencaki ampuh kok. Lah nggih. Kedua kula nggawa glaji. Oh, lehmu nyilih. Pegawene Pak Timbul. Oh. Lagi galap joglo kula jaluk glajine, kula keplok Sencaki bles gak apa-apa. Kula tapuk sandal dai masu. Dai matu. Dai matu. Ya gak apa-apa maneh edan tenan kok. Sencaki dhewe mana kula nantang Sencaki aku Senopati nek ora tok balas aku ilang bebalang ayo apa bres. Tangane Sencaki pun tiba teng cangkem. Kula wis glecak sampe aduh cuandak sila kula jebloke nggon anu lemah geluk duantel jangan kula diel. Niki manteng niki sik kelakil kula lapati seneng mah. Lah ngopo? Ternyata wayang niku sakniki mboten adil. Lho. Mocok dalange ngewangi Sencaki man. Apa kowe ngerti? Ngerti, kula dipiting Sencaki seneng wong gedhe banget jengkeng. Ngantil sak kayange. Sapa? Niki Ceno niki. Ini cecuk kula ora melu wayangan man. Cecuk cole kula ora melu wayangan. Ayo. Tenan yakin? Apa mayang? Mboten. Ah. Kula arep melu wayangan ya senak tenan ngene iki kula wae kapal arep menang aku dalange melake wangi Pandhawa kok. Ayo. Ini jenenge mboten adil dalange pilih C. Pahit. Ayo. Ya diterima-terimake karang awak dhewe iki nggon wong ala dadi mesti disengiti wong sapa-sapa ngewangi wong apik. Dul, nun. Maju le. Maju kok malah cengengesan. Wedi ya, Mas. Lho kok wedi piye ta? Sencaki iki cilik kowe gedhe dhuwur kok. Wah, cilik nek mantil kaya ganden lintane. Bres ngoten. Wudar tenan. Ora kitang saubeng-ubungan maju. Mesake adi-adi wis do perang kowe urung dhewe kowe tuwa dhewe lho Le. Apa ora isin? Mboten. Lho. Kowe iki danelan ya. Lah pripun musuh ampuh kok kon isin remuk cilaka ae. Halo wong kula niku ora ndek isin ning tentrem lho waras ngoten ora masalah. Mangkat to. Aku mau nek ngoso-oso karo wong menyang. Nggih. Ning sak saged-saged kula lho. Lho nek nganti diantil Sencaki kula mengke glecak kalah ampun lho. Ya wis pokoke nggo praja-praja mangkat to nggo abang-abang lambe men ketok nek Drusra nyambut gawe. Nggih. Wah, merkasake wong. Saniki? Ha iya, ana menyang. Halo, nganggo gamelan ben doleren. Mesake raine pucet-pucet doan. Men do ngaso, Mas. Oh iya. Nganggo gamelan wis jalan. Ning ora kepenak dirasake. Ha sing ngrasake, ngene rasa dirasake kok. Digawe penak mawon pokoke lah. Wudu araku. Kakang Dursasana. Dikira sapa Kakang Barik Madrim kok. Rumangsane ya Dursasana iki. Rene arep ngelopo, nglabrak kowe. Nglabrak aku ya. Kaya apa aku sing tekaning pati. Mesti aku ya. Mutar dening aku. Rasaku kan bebangal. Kowe sik apa aku sikik ngono kuwi cara Senopati. Ya.
Wabu, wani aku ya le. Ada kira wani. Yo, Waduh. Ini apa iki? kowe nar ngopo? Ngelabrak kowe. Ngantem nyo. Cah ampuh ini ngantem. Cah digdaya nyo. Nyo, arepa gedhe kowe rasa kowe ning aku ora wedi. Nyo. Tanganmu tiba ning silahku gletak sencaki meguru karo kowe 20 taun. Wah, cangkem. Wah, ora perlu kowe ngono kuwi iso kami tenggengen ya. Aku belum tahu ya pasang-pasang ngono kuwi. Ngono nyong ngono belum tahu nek bersenan modar tenan aku. Sing dadi nyatane nyo. Ayo, mburi wae nyo. Nyo, lho. Ngono wis satriya. Ya, wah jan kendelan. Ya. Aku ya nek kalah kendel ya isin. Ya, ya. Mburi wae ya ya. Gandel wae ya ya. Kaya aku iki nyo, mat. Ayo aku ya mat kok saka kene. Mburi wae nyo. Dodo wae nyo. Iya. Nya ayo kowe. Mburi wae nya ayo. Kaya aku iki nyo. Iya nya ayo. Kendel wae apa ya isin. Ya arep apa ayo. Mburi wae nyo. Mburi ya mburi nya. Oh cah Digdaya Duting sama Ladeng. Duting sama Kubis bahasane. Nyepele kowe. Mengo pres mudar tenan. Nyo, Jebol dadamu tiwakno. mati kowe. Oh. Geletak ora. Nyo. Wah. Motar. Wah, ora apa-apa edan. Ayo gentenan. Wegah. Gentenan satriya kok ora wani gentenan. Ya, motar ya. Semelah. Waduh, ngene. Ayo, Kang Anu. Ayo. Ngatem serang apet. Toto. Wis ket mau. Nyo. Wah, jandon iki. Rame apa mumet rame. Nyo, Iya. Waduh, gua udah tak tugas barang ini ngomong iki. Arep metu e bakmine. Wah, kikil iki metu kabeh iki. Kikil rajangan daging rondok separo iki. Mati e. Woi. Wah, woi. Wah, woi. Wah, aduh, ajan. Wah. Wah, sok malam Jumat kliwon ngidul. Nek ora ngono ora gayeng kowe sesuk selo ora. Kowe kudu ngancani aku, ora ngancani aku gah aku. ya aku selo. Oh, tampi nganggo kol bukaan wae. Kok biar uteke. Rasakno. Jumaraba. Waduh. Wah, jan wah uluh kok tekan sekaten aku iki. Oh, lah wong dodol pirang-pirang kaya ora jamak-jamak. Ben ora apa-apa, ora tak sahur wis ora suwe-suwe lunas. Ora ngono ra yo. Uluh. Eyang Bisma. Waduh, penemahipun Kanjeng Eyang dumugi mriki ya. Wis iki teke kopyor iki. Aku rosen sakile ngantem jan kaya diton tanjake. Dus. Ayo sarap sing ra kuat. Nek sirah ora apa-apa ning jero remuk. Sing kandha sapa? Oh, wadake. Oh, ngawur nawutuh ana jero remuk piye.
Jero ya wuto. Yang biasa lali aku. Yang Bisma. Wah, halo kamu. Soleram. Waduh, janek di Dursasana edan cilaka iki kekuatane Kurawa sapa? Oh. Pukulan nerada rawuh mriku. Berkencang warudayang goyang pikir kali. Iya pancen kaya mengkono Dursasana. Waduh, wah. Badhe nurunaken wahyu menapa? Anu ngedunke Wahyu Krisnawati. Pen apa piye? Mboten. Oh, piye wonge neson. Mbapun kula nyuwun pamit Yang Trada, yang dhuwurmu atos ora. Waduh, Dik Pate. Pripun? Dursasana kene menapa menika Dik Pate? Diantem sencaki sak kayang-kayange sajake kok rada wah pikire. Waduh nek mboten kula tambani ngrekoso, mang tambani kapan-kapan. Nggih, nika dijenengke mawon sih mergo nek edan anyaran iki ngrekoso. Nggih. Mesake. Lah, mula niku kula ya sedih gagas Dursasana kaya ngoten. Ya ini iki pira? Wah radati. Golek liyane. Wonten dawuh Kakang Dura. Ampun nganti metu Setyaki ngamuk kaya ngoten niku merga kekarepane ora keturutan gone goleki marang Samba, ora ana trontong-trontong suwaing pepadang badhe pinanggih kalian anak. Anak majanipun anak Prabu Ndwarawati. Diunduri mawon Dek Pati golek dalan nyangkal puntung. Nekok penjane nampun ngantos ngetokke Setyaki golek sing tentrem mawon, ditentrem-tentrem. Oh nggih, monggo kula dherekaken perempuan.
sasongko wayah nolakyo lumaras mangrengko areng Yaktiana Sirmandaya Mandaya Sekaring Keswa Jodri Kapitaning Surya dening Wangkawa Bandra sumembur saking salira Resang Sekaring Nalendra lela Resang Sekaring Nalendra Sukmeng Nala Rum Setya Asmara Dewa Dewataning Sukmeng Nala Salira Madebya Debya Sang Nata ngandika alon jagat wangsasane Bathara wayah Bathara jagat mula ta para jim setan mriprayangan padha nungsang mayang mlayune padha numbuk bentus awet panas hawaning dandang mangure jebul bareng tak titip priksa kanan dandang mangure ana suwijining titah ingkang nglakoni tapa brata ing telenging wana Krendayana iki ora panglingat kaya dene putuku Lesmana Mandra Kumara tobat nggih Lesmana kula wonten dawuh nuwun sewu panjenengan menika menapa ingkang dipun wastani peri menapa kuntilana tobat kowe durung tau manuk karo aku ya dereng aku iki dewaning panggoda pangrencana Pemisik ulun Pandya Betari Durga Lesmana. Kowe Yang Durga iya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang.
tobat tak tampa pangestune yang wae Tamanana ya nggir. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana apa migatine apa dening lakone teteki tarak brata semedi ana ing tengahing alas Kendhayana kene. Gawe gara-gara ning dandang mangun wekasan para jim setan mriprayangan para dubriksa padha. Nungsang puyeng keplayu wedi lan kananmu Lesmana. Estunipun namung ngumban dawuhipun Kanjeng Rama. Kula menika putra Ngastina ingkang setunggal boten wonten kadang jaler. Mila benjang kula menika badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu. Mongko ngendikaning para sepuh jare nek ora kedunungan Wahyu Ratu ora kuat lungguh dampar keprabon. Lah mangkakno. Anak ratu kok tembunge mangkakno. Kamangka lah rak ngono. Kamangka dewa ajeng nurunake kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Cakra Swarta. Cakraning cakraning rat menika wahyu keprabon yang lajeng kula dipun utus dening Kanjeng Eyang Begawan Durna kinen nglakoni tapa wonten ing wana Kendhayana. Nanging boten jawata ingkang paring kanugrahan malah rawuhipun Eyang Pandya Betari Durga. Yang tobat ngapa to ya? Kepasang yoga katujuhe ngenu. Eno Kertawati. Tobat kowe aja tekan kono-kono matura. Lawuh panjenengan gandeng panjenengan menika nadyan nuwun sewu wujudipun kados mekaten nanging dados jangkeping para Jawata Tridasa Wataknawa. Iya ngoten mawon kok iya. Lah iya lara ngaten. Mila kula suwun kanthi sanget kersa kanjeng saged gayoaken kanugrahan tinimbang kula dadak tapa dadak prihatin ora mangan ora ngombe lapar yang iya dadi kowe malah pasrah bongkoan marang Eyangmu Pandya Betari Durga mekater yen pancen kaya mengkono aku saguh nanging pitukane ana Lesmana. Nun, pitukane ana. Pitukan iku maksudipun ana ruba, ana pepanggile. Wis. Ana ruba ana pepanggile ya Lesmana. Rubanipun menapa, pepanggilipun menapa? Ora gampang. Gandeng kowe wis nyuwun ngawane Eyangmu Pandya Betari Durga supaya nggayake wujuding wahyu ya wing ngaran cakraning rat aku tak sowan Sang Hyang Pikulun Jatimurti Hyang Pikulun Bathara Guru yen lumrah tak suwun mesti bakal diparengake. Narak ngaten cemplong raosing manah kula Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga paring dawuh ingkang mekaten. Iya pancen mengkono. Nggih. Ning ana pitukane. Lah nggih pitukane napa? Aku njaluk sesuk kowe nek tekaning mati, ragamu dadi panganing para baju barat, dene sukmamu manunggal dadi siji, dadi balaku. Tegese kowe ora mapan ing tempat suci manjing alam pamancat, nanging kowe dadi sukma sangsaran piye gelem apa ora? Wo berat. Iya pancen mengkono pitukane. Dados kula benjang menawi pejah raga kula dipangan para baju barat, sukma kula dados rencangipun Pandya Betari Durga. Iya. Dados jim setan mriprayangan. Iya. Piye? Waduh. Gelem apa ora? Nggih, pun mboten napa-napa. Bangane teng swarga sepi. Batu itu sama kaya ngono. Saniki wong niku mboten wonten sing apik. Kabeh mesti padha dadi templung neraka. Mula kula trima dadi balaning Pandya Betari Durga. Yen pancen kowe gelem kowe wani, lan kowe gelem
Kowe sumpah Lesmana nggih, sumpah. Sumpah nyebut disekseni gawe urip, kowe bakal dadi balane Betari Durga. Sineksenke blat papat segara gunung isine rena wengi. Dipun sekseni kalian Gusti Ngakarya jagat para dewa sami mirengaken sumpahipun pun Lesmana Mandra Kumara. Benjang kula nek mati, kula tetep nderek tandya Betari Durga pukulun. Bareng kula sumpah wonten sing ngobong damen. Iki ora wong ngobong damen nanging iki kreativitas. Supaya katon nggone ngatonake sumpah. Oh, la edan lan iki macem-macem. Nganggo kebul, nganggo lampu. Sesuk suwe-suwe nggawa ula. Nggo ngubet cengelmu kuwi. Cengol meneh. Rumangsaku kok do seneng karo cengol. Kula sampun sumpah Pandya Betari nek panjenengan dinten mangke mboten enggal bidal nyuwun wahyu Cakraningrat. Panjenengan kula anggep mboten lair bakten anggenipun bantu dhateng kula. Enten ana kene Lesmana tak jaluke Lesmana. Kebapak keperanggul munggih ngayuda. Kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar. Kebabaknya munggih ngaloga. Gawe kaget rasaku marang akar munggah ana ing kayiwangan Junggering Saloka. Iki ana wujuding cahya biru maya-maya kencar-kencaring antariksa tumurun saka kayiwangan Suralaya. Piye iki apa iki? Yen pancen kowe bisa tata jalma kaya dene jalma wantah, kowe matura kowe kuwi apa lan wujude kok dadi kaya ngono apa duwe jenengmu kuwi apa lan sapa? Pukulun elok temen ing atasipun Maduka mboten wuninga dhateng kula. Nembe kemawon kula menika dipun paringi dawuh dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Bilanggen kula mapan wonten ing kayiwangan sampun purna lan titis kanggan sak mangke kedah nilaraken kayiwangan anyalira kanugrahan. Kanugrahan Kanalindran ingkang winastan wahyu Cakraningrat kula ing abdipun Cakraningrat pukulun tobat kuku kabeh ora kangelan aku nembung lan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah tinemune lah kok entuk dalan madhang ketemu karo kowe wahyu Cakraningrat
wonten menapa dene paduka sajak katingal bumbung penggalipun suka marwata suta kados mekaten ngerti ya ketayangan kumungganing Suralaya kuwi saya kepengin nyuwun marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya Wahyu Cakrana diparingake kelawan aku sebab Dandang Mangore ya Krendayana kuwi dienggo tapa putra Ngastina Wayak Lesmana Mandra kumara nggone gayuh kepengin kedunungan Wahyu Cakraningrat. Lah gandeng iki aku ingkang dinuta dening Lesmana supaya nyuwunake kanugrahan. Ketemu nang kene ora susah dadak angel-angel aku mungganing kayangan ayo kowe tak boyong manjing ana ing angganing Lesmana Cakraningrat. Pundi wonten jamak limahe pengatasipun Wahyu mapan wonten angganipun titah sarana dipun peksa. Kula dipun paringi kamardikan ngupaya dhateng swarga kula. Malah pitungkasipun Hyang Jagat Girinata menawi ngantos sisip anggen kula mapan kasuwargan badhe ngubar jagat saisinipun. Nanging menawi leres anggen kula napakaken dhateng kasuwargan kula menika badhe awuh katentreman mila nyuwun sewu Pandya Betari menawi kedah mekaten ingkang kedah kula lampahi kula ajri karandukanipun Hyang Jagat Girinata mila paripaksa nyuwun pangapunten kula mboten saged mituhu dhateng menapa ing sampun dados dawuhipun Pandya Betari Durga tobat piye kowe muni piye piye kowe ora ngerti ento Betari Durga wis duka kowe ora ngerti ya kowe aja netangi kampurkaning Pandya Betari Durga lho. Ayo to. Mumpung durung tak kasar kowe manuta. Kowe manuta tak boyong manjing ning anggan Semana Mandra Kumara. Kowe ora usah dadak selak kowe manuta. Kula mboten saged nglampahi tobat kowe mangkal ya yen ngono. Monggo menawi panjenengan badhe nuduh peksa dhateng kula. Wadon Pandya Betari Durga saged nglungka dhateng lampah kula. Kula nderek kan panjenengan kula aturi ngoyak dhateng lampahipun Cakraningrat Pandya Betari Durga. Ya Cakraningrat apa mbok anggap dumaku wong wadon wis tuwa kaya ngene iki aku ora iso banter nggonku mlayu ngoyak keluan kowe aja mlayu kok tak candhak kowe Cakraningrat batobat mujo pedhut petengan te ora weruh dalan aku ilang tak kedhepake kowe Cakraningrat batobat nggih putuku Lesmana rene ya nggih rene ya kacarian putra lamun kawekasan eka wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis anggeni maya Wisnu Pratenta dos pundi ya tobat kowe ngerti nalika semono aku ketemu karo Wahyu Cakraningrat ingkang kebeneran terus diutus dening Hyang Jagat Girinata supaya mudhun ning jagat ngemongi marang Sang Hyang Paratitah ingkang wis ketrima uripe
Nalika semono Wayu tak jaluk supaya ngomong marang kowe piye dheweke ora gelem. Malah nantang karo Yangmu Pandhawa dari Durga yen kuat sarta iso ngoyak marang pelayune Wayu Cakraning bakal gelem ngomong karo jagatmu. Lesmana tak oyak nganti bebasan ngubengi jagat. Nanging aku kalah banter lan Wayu Cakraning Lesmana. Dudu luputku lho ngger ora klakon nanging iki durung rampung lelakon isi ana kalodhangan kono bakal kedulungan Wahyu waton kowe gelem ngoyak mlayu ning Wayu Cakraning Rat. Oyakan dhewe ngger tak jampangi Lesmana oyakan dhewe. Oh, la wis mindho gawe palahe. Dorawati satreng parang Garuda Raden Sangga Raden Kusuma Kiratmaka nadyan salamipun gesang dereng nate nilar kasatriyan parandening mangke awit nampi sasmitaning dewa sigra minglar saking kasatriyaning parang Garuda angayam wana minggarga medun jurang iriwesnya prapteng papan ingkang dinanggep nocoking penggalih kinarya nglampahi semedi maladining sigra patrap semedi Raden Sangga wis dangu lampah semedi ing pengajap nyuwun paliparmaning dewa sageta kedunungan wahyu ning kraton wahyu ning nalindring kinastan Wayu Cakraning Rat dadak sapaling mangke kawesti kanggo mendung peteng ingkang nglimputi sakinggiling Raden Sangganipun nglampah tapa brata tanono sangkan parane dumadakan pihak kang mendung cumlarateng Sang Wahyu Cakraning Rat perpekunggihaning putra ing Dwarawati sumunar cayaning wenang jauh Wahyu Cakraning Rat akarya mblengring ingkang tumingan nyaket tungganing Raden Sangga Raden Kusuma Kiratmaka laguning lekas lukita linuting kidung kadereng ngomong mangun manah rahayu wilahing Mas Nomo sidam sekaring bawon langgeng Raden nadyan aku ora njogarake sira nggone nglakoni tapa
Nanging ulun ngerti lamun apa ing ngendak ngendikake sira bisa mirengake kanthi terwaca. Ulun ingkang sira upadi ya kuwi wujuding wahyu cakraning rat. Wis dikeparengake dening Hyang Jatimurti mudhun golek kasuwargan. Peranganing para satru padha nglakoni tapa Brahmana Nalindra. Kabeh padha ngebaki jagat ing pamrih supaya kedunungan wahyuning Kanalindran ya kuwi panjenengan ulun. Nanging boyaana ingkang gawe gawok telenging penggali ulun kejaba mung putra ing Ndrawati. Raden, ulun nedya manjing angganing Raden Samba tak jajale kaya ngapa putra Sang Hyang Bathara Wisnu. Apa pancen pas kinarya swarganing wahyu cakraning rat? Apa ya pancen durung kebeneran nggone ulun mapan golek kasuwargan? Kabeh mau bakal katonton marang lagak lagu lageyan sarta wewatekaning Raden Samba ingkang lumaku saben dinane. Mula kang saka kuwi, yen to Raden Samba kepengin dunungan wahyu nganti tekan sok jaman apa wae, ilang ana pambegan sesuk ngaran songah adigang adigung adiguna. Aja demen sombong, sapa sira sapa ingsun. Aja demen ngendhak gunaning jalma sing sabar, ikhlas lahir batin minangka dadi titahing Bathara. Aja dumeh dadi putra Nalindra. Banjur demen ngendhak gunaning sak pepadaning urip. Kanthi cara kang mengkono mau, ulun ora bakal betah mapan ning angganing Raden Samba. Nanging yen to Raden Samba bisa ngilangi watak sombong sarta umuk minangka putra ing Ndrawati, lestari ulun mapan ning angganing Raden Samba ingkang bakal kuat nglintir keprabaning Ndrawati. Raden Samba Kusuma Kilatmaka. Gomono lamat-lamat aku krungu ana piyai sing paling dawuh karo aku, mongko bareng tak tilingke karena aku cetha banget ngendikaning jarene wujuding ayu cakraning rat. Radal, mbok menawa apa pancen iki numuse nggonku nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin ing tengahing alas, mongko ninggal marang kadonyan, ninggalake marang Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Yen to lungaku ora pamit marang Kanjeng Rama, mongko baliku ora nggawa apa-apa. Ateges uripe Samba kuwi muspla tanpa guna. Anak ingkang ora bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Adalah saiki wis kelakon, Isin aku nek nganti ora katon ngatasi aku anak Ndrawati, Kanjeng Rama kuwi titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Katelah Samba kuwi putra Sang Hyang Wisnu ing atase gayuh kanugrahan. Anak dewa gayuh kanugrahan kok ora kelakon. Lah mesti kelakon, lah ora apa to? Adalah. Ora nganti kangelan. Lagi pirang dina nggonku nglakoni tapa ning alas. Dewa wis paring kanugrahan marang Samba. Wahyu cakraning rat manjing angganing Raden Samba ora ana ing bakal nglintir keprabane wong tak kejaba mung Raden Kusuma Kilatmaka. Biya-biya. Ora kedunungan wahyu wae. Samba kuwi wis dadi putra Ndrawati sing kondhang kalokeng rat sak negara Ndrawati kabeh padha ngrasani karo Raden Samba. Lah apa meneh aku kedunungan wahyu apa ora saya menjiluk? Yen perlu keluhurane wong tuaku kalah karo luhuring Raden Samba. Kembali dateng pun Kusuma Kilatmaka Wahyu Cakraning Rat panjenengan dateng pundi?
astaning Sang Hyang Madubranta. Nalika semanten kenging daya Prabawa cinandhak astaning Betari Durga sinendhalwani dening Sang Hyang Madubranta. Temah pepes asta kiwa Sang Pandya Betari Durga ajle-jle kondur wonten ing dandang manggore. Kalapalapaton lurking sanging risang mawa gandrung Werkudara iya Arjuna wonten dawuh iki to ngaran Begawan Madubranta mbok menawi mekaten Koko Prabu wala dalah murad jeneng mokal cahyane mencara mancur sak sada lanang biya-biya. Durung tau nata Ndarawati weruh suwijining brahmana ingkang ngetokake cahya ing kaya mengkene mblerengi ning mripat lamun sinau nganggo permana jati. Yo. Kowe Begawan Madubranta? Inggih sinuwun panjenengan sinten? Aku nata Ndarawati Prabu Kresna. Ingkang wingking aku Werkudara. Ingkang ngandhap nuwun pangapunten Raden. Aku Janaka Wremban. Jare kowe kedunungan Wahyu Cakraning radya ngono apa piye? Inggih, nyuwun pangapunten namung boten niat kula kepengin kedunungan Wahyu. Namung Wahyu piyambak ing kepengin momong dhateng jagat kula, mila kula boten saged handhuwa, milah kula boten saged anolak dhateng menapa ing dados dawuhipun Wahyu menika kala wau. Oh iya ya. Nganti anakku Samba Wisnu Brata tekan kene ing wigati kepengin njaluk wahyu nanging kena daya perbawamu nganti Samba kontang. Mekasan wadul karo wong tuane ya kuwi aku. Mekaten sinuwun. Ya. Lah, tekaku kene nutupi marang tetembungan anak polah bapa kepradah. Madubranta wonten dawuh. Upama wahyu tak jaluk piye? Yen menawi paduka kemareng-maring dawuh mekaten Jerus paduka semban kula mboten badhe selak. Namung kados pun janggen kula badhe nyaosaken jer kula mboten mangertos wahyu menika mapan piyambak wonten ing jagat kula lan kula kedah kados pundi kula malah bingung manah kula sinuwun. Upama li inggih. Yen kowe tekaning pati mestine wahyu bakal loncat. Upama kowe tak pateni kowe lila. Sinuwun. Mboten lila sabab menapa jer tiyang gesang wonten ing alam padang menika ingkang dipuntosi namung bab pepati menika kala wau. Kula gesang menika embanipun kados dene tiyang ngimpi. Lengking saking menika kadonyan menapa ingkang kula uyak sampun boten wonten. Nadyan dereng sepinten umur kula nanging manjing suruping pati menika ingkang kula gayuh mila kula lajeng madeg brahmana. Syukur bagi menawi wonten satunggiling nalindra ingkang wan kersa nguntapaken gesang kula wonten ing alam baka. Kula pasrahaken pejah gesang kula dhateng Paduka Gusti kula Prabu Sri Bathara Kresna. Wela dalah ya pancen bener to Janaka. Iki Abimanyu Janaka.
putra wayah pura jagat. Bareng cedhak nggonku caturan karo pendhita mau kok ora pangling lagak lagu lagiane tata basane ora pangling entuk kuwi putra Madukara. Anakku nggih, anakku wong bagus. Abimanyu, nggih nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Anggen kula lampah mekaten awit dipun dawuhi dening para Jawata kedah mekaten. Ingkang kula lampahi supados pikantuk kanugrahaning jagat. Wasantuk karya nggih nuninggi sampun syukur yen to mengkono. Koko Prabu piye? Ingkang pikantuk Abimanyu piyambak. Menapa inggih paduka badhe mentala nyuwun wahyu dhateng pun Abimanyu dipun pasrahaken dhateng pun Samba. Ingkang mestinipun Samba menika ingkang pernah werda ngalah dhateng kadang tarunanipun. Abimanyu menika sanes sinten-sinten nanging kadang tarunanipun pun anak kula Samba. Ngapa Pak Rais do metu? Klarune njupuk. Tak kira Petruk. Wau ning nomor 3 kok aku ki. Ayo cah tertib kok Lenata ya urut saka tuwa. Ndak diklerokke. Nek kudune iki ya wis iso mikir. Semar ki ra bakal metu nek menyuruh. Sing metu ki Petruk apa Bagong ngono wis. Kok sing lah pindah meneh. Acting wis. Wis kok golek alem ngono. Golek pengalem bono wis. Wis tuweke macem-macem ora. Lho Petruk lho ket mau. Oh lah dalah edan. Lah kok kowe nang kene Suwita Sang Madubranta. Lho, ndara kula Madubranta ndi? Ngerti sing dadi Madubranta anu Abimanyu. Wah, mula kok ambune kok Udurana. Wah, kuna Truk. Apa kok Udurana terus mbok ganti? Ayo isane ming kowe iku ngarang ki angel padake. Ngono tok gawe gampang kuwi ngarang ki angel karoan ketemu. Mane wis kondhani Udurana ki nek isih ger tetep dienggo terus Udurana. Oh ya, ngono wae santai wae le mikir. Mungkin Udurana esuk ngarang meneh oh pecah sirahe ora. Heeh, aku paham. Menapa Koko Prabu badhe kepareng nyuwun wahyu menika dhateng pun Abimanyu. Ora Janaka wis ora. Perkara sombong aku sing ngurus. Anakmu gawanen bali ning Madukara apa dene negara Ngamarta. Samba aku sing bakal kandha karo anakku lanang parang Garuda, nggih. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa miturut wong dadi panjalukmu. Lajeng ngerti yo. Sing dadi Madubranta mau adimu lanang Tanjunganom. Lho, Abimanyu. Iya. Lan pinestri ing kodrat wahyu manjingangganing anakku si Abimanyu ya kuwi ingkang kuat nurunake wijining ratu ning Nusa Jawa. Kowe ngalah ya kulup sesuk mangsa kala yen ana tumruning kanugrahan matur karo pun Rama tak ewangi-wangi gayuh ning bab cakrane rat iki tak jaluk Samba sing lamba pikirmu ya nggir. Lepat tanpa pamit nenggih Raden Samba Wisnu Brata ing cipta ngundhamana mila datan wangsul dhateng ing parang Garuda. Wangsul ing sang kondring sang Samba Wisnu Brata menawi sampun wonten lampahan Samba dadi ratu.
sajaring jaman ana lakon Sombo dadi ratu. Iya pancen ngono Petruk, nek ora dingonokne ndak. Ora rawuh ora ngerti. Oh, nggih. Nah terus ngurek takokke Sombo kae mau nendi kok lunga ora ndur ora ana keterangane. Lah rak ngono. Lah nggih. Werkudara kon resik. Ayo padha mangayu Bagya suka wali suka nggone si Abimanyu entuk kanugrahan. Monggo. Ning Werkudara kon resiki jagad dicik. Oh nggih. Paman. Wah, Lesmana. Kula wonten dawuh. Wahyu wis dikukuk karo adimu lanang Abimanyu. Abimanyu meneh. Wahyu karo Abimanyu. Wong wedok karo Abimanyu. Kapan aku menang karo Abimanyu, Paman? Wah!